Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Rene. Gini. Hei, nggak usah ngapain deh. Gue udah aturan. Iya, Li. Enak apa kowe rene? Ngeten, saderengipun kula ngapunten. Terus kula mriki niku badhe nangletne sesuatu niku lho. Menurut jenengan niku dos pundi ya? Saniki niku nom-noman niku kok gampang gapuk. Wah, jadi masalah kuwi sing keparan rene. Yo wis kuwi iki ngono kuwi ya tune eneke iki. Aku bingung yen sampe caca saya iki. Titik masalah percintaan. Sing dipikir ki kok mek kuwi ae. Padahal kehidupan itu luas. Ora tentang percintaan. Tapi yo enek opo sing kok tuju cita-citamu kuwi bahagiane wong tuamu. Lah bocah saiki dicet titik baper. Ora dicet jereke ben dicet sing kuwasa. Ngono iku piye maksude? Cinta itu bukan masalah mung mek nyaman sekejap tok, tapi yo rasa saling melengkapi, yo kudu iso membantu satu sama lain. Ora mung masalah seneng perkara nafsu, tapi cinta iku luas cakupane, nak. Dadi kowe kuwi sebagai canom yo kudu iso nggo kanca-kancamu luwih apik, iso nggawe perubahan, iso mbagian wong tuamu lan mencapai kabeh cita-citamu. Krungu nger. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. A few moments later. You know I'm gonna get A few moments later. It's a hard knock life for us. It's a hard knock life for us. Instead of treated, we get tricked. Instead of Christmas, we get kicked. A few moments later. Waalaikumsalam toh. No. Bikin gua aja lu. Nah, gua nih dong mau nanya, kamar mandi di mana sih? Gua tadi kesono-sono nggak ketemu. Pakai bicara. No. A few moments later. Lu nggak keluar? Enggak lah. Ngapain coba? Kenapa? Mending kita di rumah aja, stay di rumah. Ntar kalau lu pergi-pergi, ntar ada mereka tuh. Bis kayu bah.